Ya oke, kita dengarkan Revina performkan kamu yang terbaik. Kayla Music. Mas Susilo, Mas Yasir, monggo. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku koyo sangone nesu nesu kabeh iso rasaku nganggo metu imanan paras bagusmu tak beda karo atimu rungono kembang manisku tuh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepku tapi ojo sumelang ono dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane Oh, ah, oh, oh, oh. Aku bakal setia, orang mungkin mendua. Matur suwun sampun ono ngancani ning saben dina. Kayla Music. Ayo Mas. Cintaku koyo sambone nesu nesu kabeh rasa butuh nganggo metu imanan paras bagusmu tak beda karo atimu rungono kembang manisku Aduh sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi ojo sumelang ono dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane Resaku ora bakal luntur sayangku ora bakal koyo latihan kahanane bubrok aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono kancane ning saben dina Kayla Music. Udah goyang bener-bener semuanya Kayla Music. Revina udah gede, Udah gede. udah gede lagi. Ayo Pak Tro. Ayo Mas. Cintaku koyo sampone nesu nesu rasa butuh nganggo
Gayla Music Sabar sudah kita didekan sesuai perbedaan.